Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wala hawla wala quwata illa billah. Bismillahirrahmanirrahim. Dinina wa dunyana wa ukhrana wa binniyatid du'a wal qabul bi jahi sayyidi rasulillah hadrati muratib hadzal kitab Sayyidil Habib Umar bin Muhammad bin Salim Habib wa nafsul hadrati Abu Yahya Sayyidah lana Abu Yahya Muhammad qala lahu syifa wa min akhribat az-zahra wa ila hadrati Ustaz Ahmad Ridwan Hashim wal Ustaz Tahir wa ila jami'i walidina wa muallimina wa masyayikhina wa dhawil huquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Fatihah. Ya kana wa ya kana sayyidina sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah Masjid Ar-Rasyid rahimakumullah, mengawali pengajian rutin kita setiap hari Jumat malam Sabtu di Masjid Ar-Rasyid di tahun 2023 niki. Kita melanjutkan bahasan kita saking kajian yang lalu tentang tarbiyatul abna, yang artinya mendidik anak-anak, di mana mendidik anak ini merupakan salah satu perilaku, salah satu akhlak yang perlu dijaga oleh umat Islam, apalagi di zaman seperti ini, di zaman akhir kata semekatan, fitnah akhir zaman yang begitu besarnya. Habib Umar bin Hafid menjelaskan dalam kitab kemarin sudah kita singgung, Al-Quran surat Saba ayat 37, Allah SWT berfirman, wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Tidak ada dari harta benda kalian, juga anak-anak kalian, yang bisa kalian gunakan untuk mendekatkan diri kalian kepadaku, illa, kecuali man amana wa amila sholihah, orang yang beriman dan beramal soleh. Artinya orang-orang yang iman, yang sing percaya, iman kan maknanya percaya, wa amila sholihan, dan mau berbuat baik, maka harta benda mereka dan anak-anak mereka bisa digunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Itu yang penjelasan kita pada pertemuan 1 tahun yang lalu, 2022 kan 1 tahun yang lalu ya. Itu lek bahasa awal ngoten, memang kaidah bahasa Arab itu seperti itu. Jika ada kalimat diawali dengan kata nafi, nafi itu bermakna meniadakan, terus belakangnya ada illa yang bermakna pengecualian, maka merubah hukum ya, merubah hukum dari yang bagian depan dan belakang ya, artinya secara umum Gusti Allah pun sanjang ngoten, gak iso harta benda anak-anak gawe nyedek nang aku iku gak iso, bahasanya ngoten, kecuali orang yang punya iman dan amal soleh, berarti sama dengan bisa ngoten maknane. Dan niku tasik ditegesi malih kalian Gusti Allah kalau kita ngecek ngampung tentang Quran surat Saba. Quran surat Saba juz pinten iki ayatnya 37. Quran surat Saba juznya 22 ayatnya 37. Wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila sholihan. Kata Allah, faulaika lahum jazaa'ud dhi'fi. Mereka itulah yang dipersiapkan, yang mendapatkan jazaa'ul dhi'fi, dengan balasan yang dhi'if, yang berlipat-lipat ya. Karena modal iman dan mau tandang kan ngoten, amal soleh ini kan tandang, bahasanya mboten namung sekedar kita percaya, kita yakin ya, Allah itu ada, kita percaya kalau pahala itu ada, kita percaya kalau balasan akhirat itu ada, tetapi tidak mau berbuat ya belum cukup. Ini bahasanya kali ngoten,
tiang sing iman amal soleh, mereka itu yang akan mendapatkan jazaa'ud dhi'fi, pahala yang berlipat-lipat. Karena apa? Bima amilu, bima sebab perkara amilu kang tandang sapa wong akeh. Niku untuk menguatkan bahasan iman dan amal soleh tadi. Tidak cukup iman tok, tidak cukup. Ada jazaa'ud dhi'fi bima sebab apapun amilu, ayatnya ngoten, bukan bima amanu, bukan ya. Mereka mendapatkan pahala yang berlipat-lipat itu sebab perbuatan mereka, bukan sebab kepercayaan mereka. Sing disebut kali iman dan amal soleh cuma sing wingking bahasane Gusti Allah, mereka itu yang akan dapat pahala berlipat-lipat sebab apa yang mereka kerjakan. Wahum, dan mereka semuanya fil hurufati, mereka akan ditempatkan di ruangan-ruangan aminuna, dalam kondisi aman. Maksudnya ten surga. Karena ten surga niku aman dan nyaman, bahasanya kan ngoten. Ya, sing kita sampaikan kemarin ada diriwayatkan satu hadis, nanti Allah akan memasukkan sebentar. Napa kok wonten bahasane sebentar? Karena kata-kata hadisnya niku sobaho. Sobaho itu maknanya nyelup. Nyelup kan berarti kan ditarik malih. Nggih. Ngecelup itu kan berarti dicemplungno terus ditarik malih. Bahasanya sobaho kok hadisnya Kanjeng Nabi. Lek mlebu mboten ditarik, ngerendem jenenge kan mboten ngecelup. Wong bahasa hadisnya niku ngecelup. Ya. Allah akan mencelupkan seorang ahli surga yang ketika di dunia niki mboten wonten enak iblas, susah tok uripe selama ten dunya. Dicelupaken kali Gusti Allah, dilebokno ten surga sekedap terus ya apa rasane ndek surga. Ana susahe kok mboten wonten Gusti, belas mboten wonten susahe, enak tok. Kula sak umur urip ten donya soro tok, bareng mlebu nglebetaken nembe surga belas mboten wonten sorone. Ya. Di hadis yang sama Allah juga menjelaskan, Rasulullah menjelaskan kalau Allah mencelupkan orang ahli neraka yang selama hidup di dunia enak tok. Bareng dicelupaken, talaken ya apa rasane ndek neraka. Belas mboten wonten eco-ecoe. Nggih. Kabeh serba gak enak. Ngene gak enak, ini gak enak, sing njogo gak enak, wis gak ono mesem-meseme belas sing malaikat-malaikat. Ini bahasane kalau orang-orang yang ditempatkan di surga, bahasanya Allah wahum fil hurufati aminun, aman nyaman, weco, mboten wonten sumuk, mboten wonten weco sedaya. Ini orang-orang yang iman dan amal soleh, maka mereka bisa mendekatkan diri kepada Allah dengan modal harta benda dan anak-anak mereka. Lalu kemarin sudah kita jelaskan pembagian masalah anak niku ada 3 kategori niku. Yang terbaik adalah Quran surat Al-Furqan 74. Ini sebagai motivasi bagi kita selaku orang tua, juga hendaknya kita jadikan motivasi kepada anak-anak kita agar mereka nantinya jadi seperti yang tertulis di Al-Furqan ayat 74 tadi, di mana Allah SWT menyampaikan walladzina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Anak yang bisa menjadi qurrata a'yun, kita hendaknya punya motivasi tinggi untuk menjadikan anak-anak kita qurrata a'yun. Juga kita tanamkan kepada anak-anak kita agar mereka bisa menjadi qurrata a'yun. Tidak hanya sekedar kita kalau memberi nasihat, kalau mengajarkan sesuatu, kalau menanamkan sesuatu, termasuk mendoakan mereka, tidak hanya sekedar nantinya mereka jadi orang-orang yang membanggakan kita. Rugi Pak, sekedar membanggakan kita. Wonten sing langkung napa? Lebih tinggi daripada sekedar membanggakan orang tua. Nggih. Ndongaken muga-muga sampean iso membanggakan Rasulullah, menisan digetno. Membanggakan wong tua tok tapi gak bangga Rasulullah nggih rugi ya.
Cara ndonga kan kengken semenisan ngoten bahasane. Nggih. Semoga jadi anak yang taat kepada Allah, taat kepada Rasulullah. Muga-muga iso nyenengno Gusti Allah, nyenengno Rasulullah. Lek nyenengno Gusti Allah, nyenengno Rasulullah, otomatis pun nyenengaken tiyang sepan niku otomatis. Nggih. Tapi kalau hanya sekedar nyenengno, membanggakan, bahasane kalau wingi hanya sekedar sebagai zina, sudah baik tapi belum maksimal. Ya. Anak menjadi zina, menjadi kebanggaan, zinatul hayatid dunia, kebanggaan kehidupan dunia saja. Tidak jadi kebanggaan akhirat. Sean. Batasane Qur'ane zinatul hayatid dunya. Ya napa kebanggaan akhirat? Contoh anak-anak yang kita ajari Al-Qur'an. Ya. Kitab-kitab yang jelaskan masalah Al-Qur'an. Mereka nanti akan bisa memberikan pertolongan kepada orang tuanya. Tiyang sing nopo bergaul dengan Al-Qur'an. Mboten kudu apal Qur'an, Pak. Mboten kudu apal Qur'an. Ya, jangan kita membatasi sesuatu yang tidak terbatas bahasanya. Nggih. Bahasa tiyang sing bergaul dengan Al-Qur'an, hamilul Qur'an, itu bisa orang yang berusaha untuk selalu membaca. Tiyang sing berusaha selalu belajar, termasuk belajar memaknai, memahami, termasuk belajar mengamalkan, itu hamil Quran. Mboten kudu apal, mboten kudu napa fasih, mboten. Nggih. Jenengan ngajari anake, wong langsung lek masalah Al-Qur'an, Kanjeng Nabi pun dawuh ya napa? Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu. Paling apike sampeyan kabeh niku tiyang sing belajar Al-Qur'an, belajar maca, belajar ngaji, belajar paham maknane, belajar mengamalkan, pokok isinya belajar. Wa 'allamahu, dan mengajarkan Al-Qur'an. Tidak hanya belajar tapi juga mengajar. Belajar kita sedaya alhamdulillah diparingi kesempatan kali Gusti Allah belajar Al-Qur'an. Napa belajar wacaane, napa belajar isine. Ini kan termasuk belajar belajar isine ya kita ngaos niku. Terus tinggal kalau kita ingin jadi orang yang paling baik di antara kita semuanya menurut standarnya Rasulullah, ya, maka kita lakukan tahap berikutnya. Selain belajar juga mengajar. Berarti buka TPQ Gus, mboten usah. Mboten kudu buka TPQ, mboten kudu ngajar tapi mboten hadisnya niku umum. Jangan dipersempit, ya. Jangan dikhususkan. Pokok wonge gelem belajar dan mengajar Al-Qur'an niku paling sae, tiyang sing paling sae. Ngoten. Kita belajarnya mungkin mboten full, mboten sedaya, mboten apal, mboten napa. Pokok kita belajar. Terus ngajar nggih sami. Ngajari mboten kudu 30 juz, mboten kudu ngajar tafsir, mboten kudu ngajar tajwid, mboten kudu ngajar napa mawon asbabun nuzul, mboten. Apapun yang berhubungan dengan Al-Qur'an, salah satunya ngajari ayat yang kita tahu, yang kita hafal. Mboten kudu dados guru TPQ. Kula apal niku Fatihah Gus. Ngan ngajari putrane Fatihah. Yo kula pun gede-gede. Niki sing kula sing nomor kali niki meteng bobot. Lho siap-siap, mangke jenengan sing ngajari putune. Sampun kesesa diparingaken guru TPQ, eman-eman, Pak. Khususnya Fatihah nggih, khususnya Fatihah eman-eman. Kalau kita terburu memberikan guru ngaji eman-eman. Selama kita mampu, kita yang ngajar. Nopo? Gini sing disebut dengan pahala yang mengalir niku. Nggih. Selama lari niku maos Fatihah, walaupun kita sudah tilar dunya, terus Pak kiriman. Lek ingkang kesusu diken nang guru TPQ, nggih guru TPQ ganjarane ngalir nang guru TPQ. Eman-eman. Walaupun kita bukan guru TPQ, nggih Fatihah. Kula Fatihah lho dereng pas ya Gus. Nggih, lek mboten saged Fatihah, bismillah, mosok bismillah mawon mboten purun. Nggih, cukup satu ayat niku lho mosok mboten purun. Kapan kula nyon nggih dengan beto jajan, nembasaken jajan putune. Kajenge maem bismillah sik le. Nduk bismillah sik. Itu sudah ngajar Quran, Pak. Niki ketinggalan sepele, tapi lek mboten dibiasaaken nggih mboten saged. Nggih mboten saged. Artinya kita membiarkan
diri kita, membiarkan orang lain di sekitar kita termasuk keluarga kita melakukan perkara yang sia-sia. Tidak harus ngengken, nyuntui nggih saged. Nyuntui langkung saya timbangi ngengken. Nggih, nyuntui langkung saya timbangi ngengken. Ayo kate mangan bismillah sik. Jauh lebih baik jenengan piyambak pas di depannya kasih ngilang nopo-nopo bismillah. Nek ngoten tok bismillah ya. Masuk ngene ya dipangan sih. Masuk ngene lah memulai sesuatu. Ya, yang kata Rasulullah, segala perkara baik yang diawali tidak dengan ucapan bismillah maka sedikit barokahnya. Ya. Kullu amrin dibalin la yubda'u bi bismillahirrahmanirrahim fa huwa aqta fa huwa abtar fa huwa azda, maknanya sama. Ya, naqisul barokah, kurang barokahnya. Segala sesuatu perbuatan baik. Sekali lagi, monggo kita ngawali 2023 niki dengan yang baik-baik. Minimal napa? Niat dhisik, angen-angen dhisik, dipikir apa ya sing kira-kira selama iki sing apik apa ya. Nol nang tak salim. Sing ketok tak salim. Contone tak salim, ngapunten tak salim kula tambah contoh jenengan. Seumpami gelek mungkin budal napa? Jenengan berangkat sadean cara contoh mboten pati. Ya mungkin yang griya budal. Budal sih aku. Ya wis budal sih. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Niat nyambut gawe, niat. Mungkin cuma sekitar tok. Ya. Tapi mungkin waktu menjual Pak Soja Salim terus tasih wonten. Jadi pas njokokno napa ya pas mendatakan dudu seumpami bismillah. Alhamdulillah, bismillah ngelatih. Niku secara langsung lho nggih. Sing tumbas nggih melok-melok akhire. Nggih. Sing melok main njoko apa? Bismillah. Njoko goreng bismillah. Mengawali sesuatu. Dikali bayar. Kali wareket. Alhamdulillah, Salim, wareg kula punan. Karena kita napa niku menularkan, bahasane menularkan kebiasaan sing ngoten niku wae. Niku ketingali sepele. Ya, niku ketingali sepele. Ngoten. Pun balik teng bahasan niki wau. Bahasan napa? Anak-anak yang terbaik adalah yang qurrata ayun, lebih daripada zinah tadi, zinah perhiasan, ya, kebanggaan di dunia. Lalu bagaimana? Kata Habib Umar tentang kitab niki, bagaimana cara kita mentarbiah anak-anak kita, mendidik anak-anak kita? Antara lain bihusnid niyah fihim, dengan niat yang baik kepada mereka. Mulai awal sampun Gus anak kula wis kadung gedhe yo napa nggih tetep ditata malih niate. Mungkin niatnya dulu ndak baik ya sekarang jadi baik. Nggih. Mboten kasep Pak, mboten ngareke sik wonten no. Jenengan tasih wonten areke sik wonten. Lah napa wong kasep? Kasep lek wis mati baru kasep. Ngoten. Entah padha sami uripe kok, sami sadari, sami napa? Sadari maksudnya sami mboten gendenge kan ngoten nah. Nggih. Sami sehate, mboten ego kula niki sakit. Ya mboten masalah, masa sakit jenengan kan mboten sakit sih. Ya. Dengan niat yang baik untuk mereka. Wa tamanni yang kedua, cara mentarbiah mereka dengan angen-angen, dengan berharap ayyakunu min ahli qurabillahi wa min jundillah. Dengan berharap mereka anak-anak kita nanti dijadikan oleh Allah sebagai hamba yang dekat dengan Allah. Harapan itu termasuk upaya untuk apa? Mendidik anak. Dan sekali lagi mumpung dereng kasep terlambat. Saniki pun kasep Gus. Cuma cara kasep nggih sik dereng nemen gampangane ngoten. Saking yuga sing sekawan niku lho. Nggih. Nggih sing qurrata ayun sing paling dhuwur, zinah, kebanggaan. Terus napa ngandhape? Oh iki. Napa? Fitnah. Anak yang jadi masalah. Paling nemen aduwal lakum jadi musuh. Nggih, cuma nek kasep kula mek namung saged dados kebanggaan anak lho sik. Lumayan sik pokok dereng sampai batas musuhi mawon nggih sik saged niki diunggahno maneh. Cara munggahe sik cedhek sik. Zinah ten qurrata ayun niki sik cedhek. Lah sing fitnah niku cara munggahe nggih sik kacek siji. Niki sing rada ado. Sing paling nemen pokok anak
dereng sampai musuhi kita. Niki pun kadung musuhi yo napa nggih tetep didongakno. Nggih. Tetap berharap mereka menjadi orang-orang yang dekat. Intinya jangan kita berhenti berharap kepada Allah. Karena yang kita harapkan niku Gusti Allah. Kita mengharapkan kebaikan untuk anak-anak yang kita harapkan saking Gusti Allah. Gusti Allah sak gampang-gampangnya, Pak. Nggih. Ngan pun hafal dalile biasanya maos Yasin. Idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Mantap. Jangan kita membatasi sendiri. Masalah donga, harapan jangan membatasi. Jangan membatasi apa yang tidak dibatasi sama Allah. Terlepas kula niki rada males kula ibadah kok kula niki terus saged aku kula ndonga ngoten. Saged. Kula nyuwun firdaus pareng aku, pareng. Nggih. Nyuwun mlebu surga lungguh jejere Kanjeng Nabi pantes aku, pantes. Soal sing jenengan suwun Gusti Allah, mek ngoten tok lho. Lek wonten tiyang terus protes, dapuranmu kaya ngono lho. Apa sing tak sembah iku Gusti Allah, dudu awakmu. Wong Gusti Allah ngomong njaluk kabeh tak kei. Lho kabeh kok. Lah kon kok batesi. Lah kon sapa kon iki? Ya. Ponane malaikat tau ngatur-ngatur malaikat gak wani lapo-lapo kan Gusti Allah. Sak karepku aku njaluk apa sak karepku. Masalah apa? Allah nanti akan ngasih. Allah atau Allah akan merubah, nggih. Merubah ya napa? Umpami bahasane ngoten. Jangan kita berkecil hati. Bahasane Gusti Allah, jangan berputus asa dari rahmate Gusti Allah. Napa sih rahmat niku? Saaken. Kasih sayang Pak saaken. Jangan putus asa dari saakene Gusti Allah. Nggih. Wonten tiyang donga singen ngoten, Pak. Zamane Kanjeng Nabi iki. Kula paringi contoh langsung zamane Kanjeng Nabi mawon kersane. Iku mesti nisan iki sami-sami. Wonten zamane wonten sahabat niku lek ndonga lucu. Nggih. Ya bahasane Kanjeng Nabi, pinter arek iki sing ndonga niki. Ya. Donga, ya Allah, kula nyuwun dumateng panjenengan Gusti. Nggih. Lek jenengan napa kula niki kawulane panjenengan. Kula iman dumateng panjenengan. Kula iman dumateng Kanjeng Nabi. Menawi panjenengan kabulaken Gusti, berarti jenengan nulungi tiyang sing iman dumateng panjenengan. Jenengan nulungi tiyang sing butuh dumateng panjenengan. Jenengan nyenengaken umate nabine panjenengan. Pinter Pak nek njaluk Pak. Ngrayune niku pinter. Nggih. Nganti kan bayangaken piyambak cara ndonga niki. Sesane iki basa Jawa ngoten. Ngan nyuwun apa sok umam ya Allah, kula nyuwun niki ayub ya Allah. Nek jenengan kabulaken Gusti, ngono ya bahasane ya tak dudu carane. Niki wonten critane zamane Kanjeng Nabi niki. Lek jenengan kabulkan, maka engkau napa? Membahagiakan orang yang susah, membahagiakan orang yang membutuhkan ten masalah niki. Jenengan bungahno membahagiakan umate Kanjeng Nabi. Kula umate Kanjeng Nabi, kula umate Nabi jenengan Gusti. Lek jenengan bungahno umate Kanjeng Nabi, insyaallah Kanjeng Nabi nggih bungah. Pinter. Lek jenengan boten nyanturuti, kula tambah susah. Akhire kula niki umate Kanjeng Nabi sing tambah susah. Kinten-kinten nggih nyusahaken Kanjeng Nabi. Nggih lak mboten kersa Gusti nyusahaken Kanjeng Nabi. Pinter Pak bahasane. Nggih. Sahabat Kanjeng Nabi semerap ngoten, pinter arek gitu, Pak. Model merayunya pinter. Mboten masalah, nyuwun bebas mawon. Ya, terlepas kula ibadahe kirang kula napa, mboten masalah. Mungkin dengan kita selalu memohon kepada Allah, gampang mawon. Sing asali kurang ibadah terus didamel sregep nggih gampang mawon Gusti Allah. Wong sing paring hidayah niku Gusti Allah. Nah, iki sama dengan terusan anak-anak, kita minta kepada Allah. Minta kepada Allah semoga mereka jadi anak-anak yang dekat dengan Allah. Nggih. Saya sumpahne kula niki ukurane rada kasep nyedhek ten jenengan Gusti, mugi-mugi anak kula mboten ngoten. Nggih. Mboten wonten Pak ceritane maksud yang bejat sekalipun kepingin anake luwih bejat niku mboten wonten ceritane. Mesti pinginnya jadi lebih baik. Misal wangsul singen Buya lek meseni kula nggih meseni tapi kali nyiwir ngoten niku. Iklam kan oleh wong tua sing kepingin anake iku biasa-biasa, lebih rendah atau mungkin lebih buruk.
Di kitab kono keterangan gini nih, iklam annahuma la yuridani illa antakuna fil mustaqbali rajulan kariman nafi'an wa'mal biwasoyahuma wantasih binasoihima fa innahuma qad marasal hayata aktsaru minka wa arafa ma lam ta'rifhu. Saking seringnya kula dicewir kali diomongi ngoten sampai apal kula. Nah itu Pak, kula mboten semrap. Kula semrap kitab ini ku nembe. Baru setahun terakhir nih kula ketemu kitab. Sering ngoten terus ngoten alumni terus ono kitab jarine Buya Ben ndek kitab iki cuma aku golek di Bayakum ya gak nemu sampe ditarik ngono tak takono jaman duwe kitab iki sing Joko tuku gak ono kitab lawas gak terbit maneh iku iya ben tau ro aku paling panggih hari wonten inisiatif ada satu alumni dipatosaken teng internet apa ya napa terus dicetak diparingan kula cek ono tak temenan tak jari Buya Ben ndek kitab iki ono kula padosi oh iya ketemu tak saking seringnya mireng bahasane ngoten ya. Dan kitab niku dijelaskan iklam ketahuilah annahuma kedua orang tuamu la yuridani keduanya tidak menghendaki illa antakuna kecuali engkau nanti akan menjadi rojulan seseorang laki-laki karena kitabnya Adabul Fatah kitabnya judulnya Adabul Fatah adab pemuda makanya disebutkan rojulan laki-laki ngepasaken judul kitab nih. Kecuali engkau akan jadi seorang laki-laki yang nafian sing manfaati kari ngapunten ilamanahuma la ilan takuna fil mustaqbali kecuali engkau akan jadi di masa yang akan datang rojulan seorang laki kariman sing mulya nafian sing manfaati ini kuwun mboten wonten pikiran yang sepak kecuali kepingin anaknya dados mulya dados tiyang sing manfaat karena itu pesannya yang ngarang kitab maka fa'mal maka kerjakan biwasoyahuma terhadap wasiat keduanya wasiate wong tuamu wasiat niku nasihat wasiate nasihate lakonono wantasih binasoihima trimo nasihati karena bagaimanapun fa innahuma keduanya qad marasal hayata lebih merasakan hidup aksaro minka luweh akeh luweh suwe timbangi awakmu wa arofa dan kedua orang tuamu luweh ngerti malam ta'rifu apa lebih ngerti dari apa-apa yang kamu sendiri belum tahu wong tuwa luweh suwe uripe luweh pengalaman luweh ngerti bahasane Buya Singen lek nyiwir kula ngoten kali dicewer kali sanjangi ngoten aku wis tau dadi anak kon gurung tau dadi bapak aku wis tahu sak umuranmu, awakmu burung sak umuranku. Aku luwih ngerti, luwih pengalaman deh kali cewek. Nggih, ya Allah paling. Ini tidak ada orang tua yang kepingin anaknya sama. Bahasane ngoten. Dan kitab-kitab wonten napa? Wonten tiang alim. Nggih, wonten tiang alim. Mireng anake ndonga, Pak. Ya Allah, semoga Engkau berikan aku ilmu yang manfaat, berikan ilmu yang banyak. Semoga Engkau jadikan aku seperti bapakku. Bapaknya mireng, ditegur kali bapaknya. Nek ndonga aja koyo ngono. Lho napa Pak? Kan saya ndonga ilmu sing manfaat, ilmu sing akeh. Iya sing iku gak apa-apa, sing mburi sing aja. Jaluk apa mau? Kula pengin dados tiyang alim kados bapak. Kados jenengan paringi ilmu teng bapak kula, jenengan paringaken teng kula Gusti. Iya, aja sing iku. Lho napa Pak? Rugi kon. Ya, rugi. Wong aku biyen ndongane gak koyo ngono. Soale bapak ndongane ya napa? Ya Allah, kula jenengan paringi ilmu sing manfaat, sing kathah. Nggih. Kados sing ilmu sing jenengan paringaken teng Sayyidina Ali, menisan. Aku njaluk kok Sayyidina Ali biyen. Dadine koyo ngene saiki. Lah kok njaluk koyo aku ya apa dadimu kon? Jaluk itu menisan, bahasanya apa? Apa ya? Dek tunggu, nganu ilmu ini apa? Ngonten fahmal mursalin, ngonten ini loh. Ya Allah sih. Ya apa ya lali aku lek gak pas waya ini lali. Ya.
Ya Allah, minta ilmu, berikan aku rezeki berupa ilmunya para nabi, pemahaman para rasul, wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Nggih ya. Lek njaluk menisan ilhame para malaikat sing cedhek-cedhek. Menisan. Nah, sami, kita nggih ngoten ndongaaken mboten masalah. Ya Allah, muga-muga. Nggih contoh sing gampang niku walaupun mungkin mesti mawon lah niku. Mohon maaf, saya ndak tahu. Napa sejarah sing entos pundi mboten semarep. Mboten mesti kula mboten semarep dhuwur-dhuwure ya napa kula mboten meratosaken niku nggih. Doa seorang ibu, doa orang tua, doa ibu. Salah satu contoh nih Mbah Hamid Pasuruan dengan Semerap, dengan sowan dengan ziarah dengan Mbah Hamid alite ngoten niku dolinan. Ibuke wonten acara damel kala, biasane kan diparingi napa Bu? Diparingi sarem sekedhik ngoten nah. Nek damel kolok niku. Kali Mbah Hamid sak omplong disuntuk, pior. Gareme niku mboten sak jumput. Ya. Ibuke salat ten masjid, ten langgar. Biasa Mbah Hamid tasih alit pelayon kali rencang-rencange nggih maklum lari alit. Dolinan, lari saniki dolan napa sing kotak-kotak niku. Nggih, usume ngoten aja tapi nggih tetep diperatosaken. Jamane Mbah Hamid wis pelayon. Kali betul napa kentongan masjid niku gantian. Wah, kayak pedang-pedangan. Aku saiki. Lah pas wancine Mbah Hamid nyepeng pelayon, rebutan pelayon. Usume tiyang salat mlebet tiyang gone istri-istri pas ibuke rukuk liwat ngandhape. Kali kentongan diputer-puter ngeten. Tuwak kenging pipine. Refleks. Namine tiyang salat ketutuk refleks batal. Refleks batalaken. Refleks batalaken. Pas ngesok ngoten nggih semerap, pas nopo nggih semerap. Tapi selalu masuk refleks ngoten mboten nate terus arek playo beciklan mboten belas mboten nate. Mesti ibuke Mbah Hamid, ya Allah Gusti, waline jenengan Gusti, kelakuane kados ngeten Gusti. Nggih. Kan paringi sabar kula Gusti ngedepi waline jenengan sik walid lho Mbah Hamid. Dereng ketinggal lho waline niku. Nggih. Lek cara playone nggih sami kali kula kali sami. Tapi ngoten bahasane. Selalu wonten napa niku ya Allah niki waline jenengan Gusti ngan paringi sabar kula ngedepi waline jenengan. Dadi wali, Pak. Wong kadang mek numplekno gelas, arek pencilaan gak iso meneng lho, sampun. Sampun jangan salahkan ketika arek lari niku mboten saged meneng. Saestu mboten saged meneng. Nggih. Padahal mek numplekno wis pisan ngoten tok tapi wis wah dilok-lokno. Anake sapa sik lho lalu lah anake dhewe lali. Jadi apa cerita? Ngoten niku. Jadi tetep tamani. Napa wae? Sing nomor kali napa? Tamani, angen-angen, nggih. Angen-angen berharap anak-anaknya menjadi ahli qurbillah. Orang-orang yang dekat dengan Allah. Wa minas solihin min ibadillah. Jadi orang-orang soleh dari hambanya Allah. Harapan-harapan. Fahadhil umniyah wan niyah. Maka semua cita-cita dan niat seperti ini laha ta'sirun alal aulad. Ini yang akan membekas kepada anak-anak. Okay. Yang akan membekas kepada anak. Lek jenengan waduh kula kelinci pelek nyuwun dados waline Gusti Allah. Nggih pun lek jenengan mboten purun ngoten seumpami bahasane. Asline mboten masalah jenengan nyuwun anake dadi wali mboten masalah. Nggih. Mungkin mboten saged kula kepengin dados dokter Gusti. Dokter sing wali kok bingung jenengan. Kan kata ngoten iki. Biasanya lek bahasane Gus Ali kalau ngajari ten anak-anak, ten santri-santri, lari tangleti asih alit, pin jadi apa? Pin jadi dokter. Nggih bijing-bijing wonten menapa? Mari lari jalan, ayo Pak Dokter bangun, subuh bangun, ngosok Pak Dokter tanyine jam 10 rek, ayo tanya, ayo Pak Dokter sekolah, kayak alit ditanamkan ngoten, pikirannya dokter, lahu taksirun alal aulad, punya, nopo bekas, ya, ada asar yang tertancap dalam diri anak, betul masalah ngantang letih pin tadi apa sih, kalau pingin tadi presiden gimana, ayo Pak Presiden, ayo Pak, kayak cilik. Ditanamkan ngoten niku sambil ngoten presiden niku sing apik kok ngene umpami bahasane apa yang dengan ketahui dari yang baik sampai akan sing elek nggih mboten kok pindah terus Pak RT Pak yes Pak RT ayo bangun Pak RT mboten masalah nanti kan tinggal kita menambah ke depan nggih Pak RT unggahno titik maneh Pak RW no Pak Lurah ini tiga niku pertama napa niat yang baik kemudian tamani napa
angen-angen atau harapan yang harapan kepada Allah agar anak-anak dijadikan orang-orang yang dekat dengan Allah dari orang-orang yang soleh. Begitu juga dengan menjaga apa yang mereka konsumsi, termasuk bentuk pendidikan kepada anak, menjaga apa yang mereka konsumsi, baik dari diri kita, jangan memberikan sesuatu yang sifatnya haram. Mungkin dari pekerjaan kita cari pekerjaan yang halal. Kalau ini dengan sing hadir dan tahun baru dan pondok Yai Imam menjelaskan hadis Kanjeng Nabi akan datang satu zaman besok ada perkara yang sulit didapatkan, salah satunya apa? Maisha sing halal. Makin lewat mata sing halal, tapi ngikuti usaha. Tujuannya nopo? Tak gawe anak. Karena kalau yang kita berikan haram nanti punya nopo nggih, punya pengaruh yang besar. Jangankan yang haram, yang syubhat niku lho saged dados. Wonten critane niku, Pak. Nggih. Wonten critane wonten kiai gede. Gede niku maksudnya nggih. Nggih sing terkenal mboten awake gede ngoten nggih besar ya. Masyaallah tiangnya alim, masyaallah bos hebat. Suatu hari wonten jamaah sowan. Ten daleme kiai niki wae. Assalamualaikum, tukanaken lawang, wonten lari alit. Nggih. Lari alit niku tentamu si jamaah niku pokok sikape mboten sekeco, ngomongnya mboten sekeco, sikape mboten sekeco. Nggih. Pikire tamune iki sapa iki? Mosok iki anake yaine iku. Gak mungkin. Ngomongnya koyo ngono kudu wong tuwa karo adabe, kelakuane karo adabe. Gak mungkin iki. Nah, niku pun sepokok pinarak mlebet, are kepanggih kiai medal. Alhamdulillah, saya pundi saya mriki wis ngobrol-ngobrol. Mantun niku mboten kiat, jamak ini mboten kiat. Kudu ngomongi timbangi aku suudon ya daripada akhirnya suudon. Jadi memang kalau memang ada yang terlintas harus kita ungkapkan, lebih baik ungkapkan. Ngoten. Daripada nantinya jadi suudon terus membesar dados suudon mungkin merembet ya menawa wong liya mali dados hibah, mau tambah boten karu-karuan iki. Krantek lek saged ngempet mboten masalah jenengan. Tapi lek anu sampaikan. Nggih. Kanjeng Nabi negor soalé mboten bareng ngoten niku. Kan nate kondisi ngoten. Kanjeng Nabi nate ten masjid terus wonten garwane Kanjeng Nabi, Sayyidah Sofia. Ya Rasulullah mlebet. Nanti ngarepen damel kerukupan ngoten damel cadar mlebet. Ngobrol-ngobrol karo Kanjeng Nabi terus oh iya, mungkin wonten urusan nopo kayak teng griyane kan benakaken nopo Kanjeng Nabi. Ya wis mari wiritane. Ya wis, ya ayo wis nang omah wis. Medal menuju rumahnya Kanjeng Nabi wong karwoni. Lampang ngetutaken kamane. Lah pas medal masjid wonten jamaah kali mlebet. Pertama kan ketinggal Kanjeng Nabi lampahi ten ngajeng. Ketinggal Kanjeng Nabi, "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." Terus lah pas medal ten wingi wonten Sayyidah Sofia. Kaget, tiang kali kok kaget. Loh kok ngomongnya wedok ibu ini? Terus mundur terus ngalih ngoten. Karena Kanjeng Nabi timbali. Balik, arek loro balik. Dalam Kanjeng Nabi. Ojo dhewe pikiran aneh-aneh lho ya. Iki bojoku iki Sofia iki. Oh, mboten Kanjeng Nabi, mboten. Ya. Jenengan nuduh kita aneh-aneh. Enggak, aku gak nuduh, khawatir. Aku percaya sama Senjogo. Cuma setan luwih pinter. Saiki zaman gak paling tapi gak ru padha-padha gak ru nek iso dadi engko ojo mana wong loro lho niki mboten namung sekedar napa angen-angen elek saged dados hibah barang mumpung gurung tak tegur dhisik nggih Kanjeng Nabi ngoten Pak. Lah niki sami tiyang sing sowan teng yai wong timbangi terus napa suudon akhirnya kajeng wangsul sanjang ngapunten yai saestu ngapunten wau pas kula mriki wonten sing mbukakno lawang larine ngeten. Ngapunten, niku sinten niku Yai? Oh niku yoga kula, jare. Loh. Saestu Yai, yoga kandung. Nggih yoga kandung. Ngapunten Yai, kok tebe Yai iki? Nggih. Sanjange Yai ini nggih pancen. Nggih niku PR kula niku. Niku PR kula. Cuma yang jelas niki kersane damel pelajaran bagi kita semuanya. Kok saged ngoten Yai? Napa niki pelajarane? Kula singen niku critane. Kula sik tas
Sik tas rabi kan makane. Sik tas rabi. Suatu hari kula niki diundang kali tiang. Diundang kali tiang terus disuguhi. Lah suguhane niku barang syubhat. Senes barang haram lho, barang syubhat. Nggih. Kula tumut mangan. Wong tiang kathah diundang kula tumut mangan. Nggih. Mangan sampai kula kuwareken. Iku monggo Ustaz oh nggih, mangan. Wangsul mantun niku ngapunten, kula kumpul kali bojo kula. Mantun kumpul kali bojo kula, terus bojo kula hamil. Lahir dados lari niku. Niku sampai perbedaane tebih ngoten. Niku syubhat. Ya napa lek haram. Wah, angel totoane sampun keseso didukani. Angen-angen dhisik. Arek iki biyen tak pangani apa sih? Lho halal kok aku mari duwe anak iku rezekiku. Goleki kerja halal biyen waktu awal rabi ya. Oh ngene ku sing rada lah iso ae gara-gara iku. Sampun terburu memarahi anak. Lah terus yo napa ku solusine? Nggih ndonga. Kita istighfar nyuwun dumateng Gusti Allah sing benakaken sedaya Gusti Allah kok. Nggih. Bagaimana kita bertakwa kepada Allah, maka insyaallah kita akan mendapatkan jalan keluar saking Gusti Allah. Bahasane ngoten. Nah, ini menjaga jangan sampai diberikan napa niku konsumsi makanan yang termasuk mungkin sakniki mungkin halal sedaya paling mboten mungkin halal haram niku ngeten lho. Wonten niku hal disebut halal niku halal zatnya, bendanya, ada halal mendapatkannya. Haram nggih ngoten. Wonten sing bendanya anjing, babi niku haram zatnya, barangnya. Nggih. Wedhus, ayam sing dibeleh dengan cara syariat niku halal. Bendanya halal. Cuma cara mendapatkannya bagaimana? Kula entuk nyolong nggih baru haram. Pasane ngoten. Nggih. Masalah halal haram niku ditingali saking kali niku. Singali saking barange kali ditingali saking cara mendapatkannya. Gus niki kula angsal babi pareng ah. Mboten pareng haram. Niki angsal saking sedekah. Tetep mboten pareng masuk sedekah babi. Kula disedekahi kali niku lho. Pak Kaji niku lho sami masuk Pak Kaji sing ngekeki. Mboten pareng karena zatnya sudah haram. Ngoten lho bahasane zat niku barangnya. Nah kita sami minimal kados sak mangke kita nglatih lek tahdus bini mangke lek ten keluarga kula ten keluarga besar pondok. Niki senengane lek lari tembak sempurna niku ditingali. Walaupun mungkin bisa dipalsukan, cuma paling tidak jaga-jaga ngoten. Ono halale apa gak iku mesti ngoten. Nggih. Ketat lek nggen kula ngoten. Ono halale apa gak? Napa sih anu Buya, iku sing ijo-ijo MUI iku. Ndak ada Buya, buang. Kula mesti ngoten. Ngene. Buya uange anu tak isoli duweke, guange. Cuma kula mbuane mbot senes kula piyambak sing buang. Larine kula paringaken. Buang. Kula tingali, buak ten sampan kula tingali. Biasa benjing ngoten kadang diparingi rencange kadang Buya ndak ada halale Buya tak buang Buya iya wis buangan dhewe kali pun biasa lah ini minimal saking niku piye minimal nggih sebagai bentuk tarbiyah kita kemudian termasuk bagaimana cara kita mendidik anak-anak kita aslinya bahasan yang pertama nggih pendidikan masalah tauhid niku sing pokok aslinya pendidikan masalah tauhid bahkan jauh sebelum ngajari Quran. Lek sing bahasane sing pun kadung ngoten nggih diperbaiki ngoten mawon mboten istilah pun kadung kok. Selama kita masih hidup masih ada kesempatan mboten pun kadung niku. Lek sing dereng-dereng ngene ku tauhid riyin sebelum Al-Qur'an. Para sahabat mengatakan ketika kami kecil Rasulullah mengajarkan tauhid kepada kami. Nah, ketika tauhid kami sudah mantep kemudian kami mendengarkan Al-Quran dari Rasulullah maka semakin bertambah iman kami ini ku silahkan Al-Quran terus pundi ya bahwasanya orang-orang yang beriman zadat Quran surat Al-Anfal ayat 2 Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Niki ciri saking mukmin yang hakiki.
mukmin yang sebenar-benarnya. Bahasane Quran surat Al-Anfal juz 9 ayat 2. Ya, juz 9 ayat 2 Allah SWT menyampaikan innamal mu'minuna, bahwasanya orang-orang yang beriman mereka adalah alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Ketika disebut nama Allah, hati mereka bergetar. Mau kita sami-sami angen-angen kepada diri kita masing-masing. Kula lek wonten kata-kata Allah tasik mboten pati getar Gus. Nggih berarti kirang mengoten tok mawon. Yo napa sampai garai getar. Malah mawon. Minimal ketika kita mendengar adzan, latihan. Adzan di sini lafaz Allah tok. Nggih. Allahu akbar, Allahu akbar, asyhadu an la ilaha illallah Muhammad rasulullah, hayya 'alas shalah, falah, hayya 'alal falah. Qad qaumat Allahu akbar, Allahu akbar. Isinya dikir-dikir ngoten. Kita ngajari ten Quran, ten hadis. Adzan meneng griya kan sunnah lewat adzan kengken meneng nih rungokno masuk mboten jawab minimal meneng pasane ngoten nggih ngoten napa iki termasuk gini kuwau pun lare-lare ya tasik wonten mboten napa sampun didukani sampun diarahkan nggih lare-lare iki kan usume dolan klotek usume adzan sile mandek adzan boten napa Gus ojo biasano niki lek biasano mangke salat nggih ngoten wae ngaji nggih ngoten nggih kalau sendiri silahkan tapi kalau sudah ganggu orang lain boten pareng apalagi hanya sekedar dolinan nyun sewu niki cara fikih tiang maca Quran niku lek ganggu tiang sanes niku makruh Pak nggih yo napa sih Gus maca Quran nginjing jenengan pas Ramadan semuanya darusan pakai sound luar kalau ganggu yang lain lebih baik sound dalam makruh hukumnya jenengan maca sunnah tapi sekaligus makruh pakpo sama-sama begitu bukan masalah jenengan tetap angsal tujuan baca Quran di dalam hataman dan tidak mengganggu orang lain ini kalau cara fikih maca Quran mengganggu orang lain niku makruh Quran lho niki ganggu makruh ya apa liyane Quran wis saged haram barang namun sing apik lek ganggu niku apapun kegiatan walaupun baik ini syiar sampun saklek ngoten nggih ndak masalah iki mulai zaman biyen mbah-mbah ngene nggih alhamdulillah nek masalah masjid ngajeng niku singen suwe ben Pak Ayub mboten menangi tamu sampai jam pinten ngoten. Iki terus wonten keluhan dari warga. Nggih kita ngobrol mboten kita nggih Buya waktu niku Buya ngobrol kali takmir kalian. Lek pancen rusno hataman gak apa-apa tapi nggak iso njero wae saaken wong-wong. Oh niki bulan Ramadan ibadah ibadah maca Quran yo api. Qiyamul lail yo api. Cuma enak sampean mari darusan wong lanang-lanang anu mule mari ngono gawe kopi rokokan turu. Ibu-ibu iku lho sampeyan telu ngelilir nyapno sampean mangan mbak. Sampeyan enak, tangi-tangi ya Pak mangan sahur enak sampean gak repot. Ibu-ibu sing saken. Bahasane Buya sing ngetanya terus no gak apa-apa tapi pakai son dalam. Sami guru kita Habib Umar sing ngarang kitab nih ngoten. Acara singen Maulid Nabi. Setiap malam Jumat mulutan. Ten daleme piyambak, ten pondoke piyambak. Nggih. Tiang-tiang sekitare biasa. Sampai ada seorang pendatang, orang luar Yaman, luar Tarim pindah angsal griya ten sebelah pondok. Mboten semerap kebiasaan iki. Terus mireng ngoten niku. Aslinya sonnya mboten sampai son luar ngoten. Son dalam cuma banter pancen. Kepireng ten Jawi. Negor. Apa sih banter-banter ganggu saya merasa terganggu saya langsung Habib Umar langsung malam Jumat ngajengi mboten ngentosi musyawarah mboten langsung sanjang nang sing bagian son Jumat ngarep sone cilikno sing krungu jero tok ae belas mboten kepireng terjadi langsung pun mboten wis mboten usah kakean musyawarah mboten langsung putus ngene ana siji wong gak seneng saya tidak mau mengganggu sesama umat Islam. Mari selesai titik. Son jero barean sih tetap iso maca maulid, masa son jero. Maos sampai bertahun-tahun. Hitungane bertahun-tahun, Pak. Boten berminggu-minggu nih.
bertahun-tahun. Suwe-suwe tiang niki moro-moro kepingin melo. Salat maghrib mriku mirengaken. Dirungokno. Suwe-suwe krasa enak. Sampai tiang niki yang pertama nyuwun. Habib ngapunten saestu kula sing berapa tahun yang lalu ngeten. Kula nyuwun saestu lek jenengan ridho tulung sone ditokno maneh. Di tiang niku. Ini yang katanya Rasulullah, ya. Kata Rasulullah, masih yang siji pirang-pirang tahun gak rugi Habib Umar, mboten. Kanjeng Nabi dawuh, li antah dia. Engkau bisa memberikan hidayah. Engkau bisa mengarahkan seseorang untuk mendapatkan hidayah walaupun satu orang. Ya. Napa sanjane Kanjeng Nabi? Itu jauh lebih baik daripada engkau sedekah kewan sing paling apik, sing paling kon senengi. Kata Rasulullah, li antah dia rajulan wahidan khairun, lebih baik daripada min humurin ni'am. Ni'am iku maknane napa? Hewan ternak. Ya an'am, surat Al-An'am, ni'am jenis nikmat. Ana hewan ternak, humur niku sing keabang-abangan, maksudnya sing paling apik. Sampeyan duwe apa? Duwe jaran sing paling apik, paling larang. Iku sampeyan nang wong liya. Iku sik kalah ambek sampeyan ke hidayah. Nang wong siji tok. Pasane Kanjeng Nabi ngoten. Niku dicepengi saestu kalih Umar. Bohongan, iya. Niku balik Pak. Yang kita sendiri mungkin nggih. Kalau izin pada ngomong muridnya ngoten izin. Beliau guru kita, cuma kita malu untuk mengatakan kita ini murid ya. Kayak gak pantas dados muridnya, gak pantas. Beliau pantas jadi guru kita, tapi kita apa? Kurang pantas lek ngaku muridnya ngoten. Nggih. Kita belum bisa niru masyaallah. Balak-balik, model ngoten balak-balik. Nggih. Nate wonten niki bahkan niki namung cerita mawon. Kan durung mboten kan piyambak mboten saged niru nggih. Kalau terus terang derek saged niru nggih. Nate wonten tanggane Habib Umar niku nyerobot nyerobot tanah. Nggih, nyerobot tanah Habib Umar. Sanjang, oh iki nggonku iki. Sanjang ten putrane Habib Salim bin Umar. Ini nggonku. Loh, ini punya saya, ini punya kami. Ini punyanya Abah, ada suratnya di rumah. Gak iso iki nggonku. Maksudnya niku mboten pengin dawa-dawa sanjang. Habib Salim putrane Habib Umar sanjang ten Habib Umar. Bah, ini ada tetangga kita bilang kalau tanah sebelah niku nggone tiange. Nggih. Pun kalau dudui lho saya punya suratnya. Batasnya berapa saya punya. Lek purun kalau paringaken kalau dudui jenengan. Gak iso pokoke nggonku. Lah niki kula sanjang ten Abah riyen terus pundi? Pasane Habib Umar kekno. Lho niki lho, Bah, surate wonten batas sak meneh. Kekno. Aku gak pingin gegeran musuhan pondok Islami gara-gara ngono. Kekno. Ya. Mangke didamel tiange, kekno. Lek perlu surate kekno pisan gak ocekne, guys. Wong njaluk apa kekno. Wangel niku Pak, wangel saestu. Kalau kita piyambak, kula lek kula mboten merap ayo moro-moro. Gus niku jaket kula Gus. Ngawut ayo kuwi iki ana notae aku tuku dhewe. Ada kula mboten enak ae ngaku-ngaku ya. Wae Pak. Tapi sedaya butuh latihan. Ya sekali lagi kita butuh latihan. Minimal niku angen-angen dhisik harapan, niat ya Allah. Alhamdulillah ngaparing kesempatan masuk 2023. Ya Allah, alhamdulillah saged ngaparing kesempatan saged sholat jamaah, saged ngaji. Ya Allah, mugi-mugi kula dados tiyang sing langkung sae Gusti. Lek mboten jenengan sing nulungi mboten saged Gusti. Pun bismillah kan dengan menyebut nama Allah pun bismillah kula matur niki ngeten. Terusane njenengan bantu Gusti, mboten saged lek mboten jenengan niki. Kita berusaha menjadi lebih baik, berusaha melakukan yang baik, urusan winggingi kita pasrahkan dumateng Gusti Allah. Mekaten mungkin ingkang terakhir kita sampaikan sebelum kita tutup. Menawi wonten pertanyaan pun monggo. Satu pertanyaan menawi. Wonten tanggakan? Ada wonten acara? Wonten lho padahal. Kalau manten iki tasih wonten kalih malih rutinan. Nggih pun wonten apa.
Nggih mugi-mugi saged difahami, mugi-mugi saged diamalaken, mugi-mugi sedaya amal saya ini pun para jamaah diterami dengan Allah, segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Semoga Allah memberikan taufik hidayah, memberikan umur, ilmu, rezeki ingkang barokah sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah, tetap dalam kondisi iman Islam, husnul khotimah, ala hadin niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.